Iya toh, golek liyane sing model kaya apa? Ya ampun kurang apik piye lho aku. Seksi sudah, cantik sudah lho. Ya ampun kaya ngene lho masalah. Terus kamu itu mau yang bagaimana? Rasa dadi bojoku sak jam pira ngene kok terserang. Oh wong edian. Maksudnya ki nembang terus engko kan jam-jaman to pentas campur sari 3 jam engko wayang pirang jam ngono. Oh ngono. Model ngene iki. Mas merah kak. Iya 400 ya 400. Moh nyantol kok bisa nyantol kok. Untukmu ki di apa di preges apa dilebokne ngono aja. Dipangur sik apa piye ngono lho, Cek. Ana solasi ta ora cangkemku tak tutupane. Tutupi angmu Wong kok gregetke. Wong anane iki ya iki ngono lho. Asete ya untukku ya Bang ngono. Apa kuwi, Jo? Apa? Bari kok ngajak ngene kuwi piye? Oh. Bari yo ayo. Oh, tumbasno. Tumbas Jalan-jalan ali-ali. tumbasno ali-ali. Jalan-jalan tumbas ali-ali. Sadurunge tumbas ali-ali. Ditimbali Bapak Sukino ndalah Ibu Ngasiati. Sih, leres. Menika panjenenganipun kagungan kersa mantu. Mantu sing demane-man metu. Wah. Dhaupe Mbak Amelia menika putrinipun panjenenganipun Bapak Sukino ingkang angka kalih ngoten. Sih, alhamdulillah. Dhaup kalian Mas Yuda ndongake napa dhumateng temanten kalih. Muga-muga manten sak kloron nggih Mas Agus kalian garwa dadi keluarga sing agung nyanggar waringin ingkang barokah sakinah mawaddah warahmah. Nah iki dadi manten adine Mas Agus. Lah nek winginane ape ditanggapno Mas Agus dadekno siji ngene kok. Nggih ngono. Wong wis panjere dibathok corona. Ndak layak aku corona dikei dhuwit 120 duit kok kene to. Asline kok kene iki 300 nggo kowe. Lah terus kok dadi 120. Lah kae sing 200 apa sing 175 tak gowo. Oh ya dibathok corona sisan. Neng ora masalah to Pak Igit. Nek wis niate nyenengke anak, nyenengke dulur tangga teparo kados Pak Sukino. Terop sak cepu didekno kabeh. Lho kene ora Pak Sukino ki nek perkara duit ora masalah aja. Wah, oh sawahe 12 hektar. Imbang karo sawahku. Kowe yo duwe sawah apa? Nggih, jenengan lho. Sawah kula nggih sebelah omah nika nganti tembus pom 12 meter. Wong gone Pak Sukino 12 hektar kok kene 12 meter. Nggih, wis pokoke duwene pokoke disyukuri Pak Igit. Amin. Aku jenengan cukupe muga-muga ketularan kados Pak Sukino. Amin. Sing nonton pirang-pirang panggunge ki mau lah nek nata bingung madhep rono apa madhep rene apa dialing-alingi kabeh terus juga ndelok ngoten lho. Niki sing arsiteke bingung. Dadi orjenan dideleh mriko terus wayangan dideleh mriki. Alhamdulillah. Penontonnya luar biasa. Wah, full. Ngantek macet teko ngrau. Adomen macete. Gek saking senenge jenengan ki, wah mriko macet. Ra macet piye wong rono ya buntu. Oh, ibu-ibu ya akeh. Ibu-ibu kumpul ibu-ibu, bapak-bapak kumpul karo bapak-bapak. Leres bapak-bapak ngrembuke tanduran, ibu-ibu ngrembuke bang mekar. Niku wis. Lho kok ibu-ibu ngrembuke bang mekar? Niku wis ning ndi nggon. Kok iso? Wis bang merakyat niku. Kowe yo melu. Lho bojone kowe lho melu njukuk. Mbak Diane Abu Sigit wingi ngewe aku lho. Piye? Carane melu anggota Bang Mekar iku piye ngoten. Mau kandhani. Anggotane pira, Jo? Sedasa. Akhire ana sing dipecat siji Bu Sigit kula lebokke. Nggih, tapi pun apal Bu Sigit. Apal piye? Perjanjiane. Perjanjiane piye? Kami akan membayar tepat pada waktunya. Ngono terus. Apabila yang lain ada tidak bayar, anggota harus nalangi ngoten niku. Niku tak rungokno ae.
Alhamdulillah lho Pak Igit, piyai mriki niku ora bakal duwe utang. Sawah Tegale Gemari Palo Jinawe. Amin. Banyu ora kurang, tanduran pirang-pirang alhamdulillah. Alah ibu-ibu tenan, muga-muga rezekine lancar nggih, Bu. Amin. Daerah kene iki mesti subur. Nggih. Kene Jipang iki kena sawape dongane Kanjeng Sunan Kudus biyen iki lho. Nggih. Gen kula ketiga neh kok tanduran cacing modiar, Pak. Ra urip blas. Dadi memang tempat-tempat yang seperti ini harus kita olah dan kita syukuri. Sesuai dengan kemampuan masing-masing karena pertanian kanca-kanca tani iki saka guru negara apa meneh manten sak kloron tanggung jawabe wis gedhe. Mas Yuda karo Mbak Amelia tanggung jawabe wis tambah, kudu saya dewasa, kudu saya pinter, kudu harus hidup dengan manajemen. Weh ya. Apa meneh pegawai BRI manajemen ridik. Kok iso nritik? Lho udutmu montek piro, Mas? Terus dina iki sampean jajan tek piro kudu nganggo manajemen. Ra ngono bangkrut, Pak. Ambak pegawene lah iso-iso duwe utang tandane. Dadi awake dhewe urip harus ada visi misi dan planning untuk menjadi yang terbaik. Amin. Wah, dengaren lambemu kok lancar. Angger pun lunas ngeten iki seneng. Iya. Iki layang pirang-pirang Jo iki. Layang saking pundi Pak Igit? Oh, menika ingkang saking Hamengkugati nyuwun 10.8 mengke. Nggih. Lajeng menika katur Pak Dalang kula nyuwun tayub. Wah niki Pak Kasir CS Rawuh saking Kali Tidu. Wah sakol rombongan. Kakek kula Pak Bayan Karmidin Klagen. Oh, nggih. Assalamualaikum Pak Sigit, Bu Cangik, Mbak Limbuk saking kula Pak D Kribo. Nyuwun 10.8 mandhape ki jeng miring. Katur Bu Cangik nyuwun lagu Juguk Asmara. Gubuk. Gubuk nggih, anak juguk niku asu. Oh iya. Nah, gubuk. Nggih. Dipun bawani. Nggih. Sing bawa Mbah Lurah Sumberhaji, nggih. Dari saya Mbah Bayan Klagen. Iki Pak Bayan kok tanda tangannya beda-beda. Iya. Bayan tunggal dipangan corona iku dadi lali tanda tangan. Oh, nggih. Ya menawa Pak Bayan sanes tempat Pak iki. Oh, nggih. Terus enten melih Komplit iki akeh iki Jo. Diwaca layang nritik oke. disambi mawon Pak Nggih, iki. nggih. Dadi kersane kabeh rata. Kabeh rata. Sinden-sinden ya komplit 7 melu kabeh. Melu kabeh. Nggih. Coba, Jo. Larase slendro patet 9. Cocok Pak iki. Nggih, nika. Sing nembang iki sing saka Blitar. Oh, ono. Mbak Yosi Dian Pratiwi. Mbak Yosi niku saking Blitar. Blitar. Beh, Kutha Nanas. piyayine mulane kok ya seger. Dideke aja. Nanas nggih no. Ora jumeneng Blitar kutha cilik kang kawentar. Eti gunung kelut sing ngayomi. Blitar jaman Jepang tegempar. Patabruk sing dipimpin Supriyadi. Blitar nyimpen angune sangono. Majapahit ana candi penataran. Blitar nyimpen layone bongkarnya. Proklamator presiden langsung pisan. Dalu Mbak Yosi. Sang dalu bujange Mbak Limbuk sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mbak. Nggih Mas Jolang, alhamdulillah jenengan sehat to Mas? Sehat. Nggih. Piye Jo upama Yosi dadi bojomu ngono kira-kira piye? Alah Mas Jolang, Lah, wong umpama sampean dadi bojoku, gandeng iki ya gor umpama ya mandek ning pikiran wae. Iki Ya, Nek. saumpama sampean dijodhokne karo aku, terus awake dhewe bebrayan wong loro lak ya mesti Wong bahagia. Kurang apa Mas aku Wong cantik cita. sudah baik sudah nyambut Lah, gaya umpama pinter, jadi- masak pinter, open-open omah pinter, wong lah. ngepel iso setrika iso umbah-umbah Jenenge iso, uang mana ya pinter Mas Jolang aku golek duit. Duit.
Ketoke ora cocok ya Jo berarti. Wong kok ngene kok bojone kok ora mati sik yo. Model-model ngene iki lho sing lanang ora ngarah dawa, kaya kerupuk. Piye? Cilik alum cilik terus ilang. Bagaimana Anda bilang? Cilik. Bojoku piye, Mas? Bojone mesti gering mbok amuki Kering terus. piye, Mas? Wis tak openi marek-marek bendina tak pakani, tak openi, tak pakani, tak openi, tak dusi rumangsamu. Ya kok iso lho sampean ngomong kaya ngono. Ya ora mungkin to nek bojoku terus mari ngono cilik. Ora mungkin mesti gedhe dhuwur lemu ginu-ginu. Oh! Ane model ngene iki aku gek pelawak ya sine omah. Iya. Piye? Aku budal ndek terus kene. Yo Mas, yo Mas. Yo Mas ning lawang entek aku. Berarti kowe ora cocok dadi bojone ya sih. Ayo model ngene iki jelas ora cocok. Gek didelok modele sing wedok kapiken sing lanang kaya takir. Nyepaki tangga. Ya nyepaki tangga gek aku paling dadi bojone ya sing umpama lunga ning gone becek ngono kae. Jagong buah. Arah aku dijak mlebu resepsi. Buah ki masa ora ngarah dijak arep mlebu. Arah model ngene iki ndek bojo elek isin. Mesti aku tak lunga resepsi Mas sampai ndek kene nunggoni montor. Masalah terima kasih Anda sudah sadar diwarnainya itu seperti garangan. Aku lek ya wis to lek moh karo apa golek liyane. Iya to, golek liyane sing model kaya apa. Ya ampun kurang apik piye lho aku. Seksi sudah, cantik sudah lho. Ya ampun kaya ngene lho masalah. Terus kamu itu mau yang bagaimana? Rasa dadi bojoku sak jam pira ngene kok terserang. Oh wong edian. Maksudnya ki nembang terus engko kan jam-jaman to pentas campur sari 3 jam kok wayang pirang jam ngono. Oh ngono. Model ngene ki alalalala. Ngopo kok alalala? Aku mau kena milih ya alung milih Bu Yuyun. Mah Pak. Bu Yuyun sepuh. Mbok tinggal merantau 2 tahun ra kuwatir. Bu Yuyun kuwi. Tur jalukane ora aneh-aneh kaya cah nom ya, Jo. Ora ngarah aneh-aneh paling tak tinggal merantau ning Singapura WA-ne paling ini. Remasone telas. Pokoke nek wong tuwa iki cepakane remason Karo dhuwit tik lenga putih pun alhamdulillah. Lah nek sing nom-nom ngene iki. Lah sarwa larang jarit 400 gek giwang ngene iki 1 juta gelungan tok jare 600. Lah untuk didol sak ndase ya bangkrut, Mas. Mula kuwi kowe kudu bersyukur bojomu sing ning omah ya wis neriman dadi bojomu. Juk kumpul menawa diobong-obong ya sianggerawan wong loro omong-omong. Bojoku lah saiki padha ae. Padha piye? Lho saiki nek rebonding to Pak iki. Rebonding? Gara-gara rebonding rambute bojone kula dawa. Sakniki kula nekakno tukang nyembung bayang. Kok iso Lah rambute dibantali 3 terus agek wonge ra jujul lho Pak iki. Lah turumu ning ndi? Ya kula ning andinge ngene iki entuk rambute tok. Alah. Kaya sak madyane wong wedok. Jenenge wong wedok ya kudu perawatan biar makin cantik ngono lho Mas. Anggit mung lek ketorone terus rada layu kisut kowe golek neh. Wong lanang arek aku pra ya apal masyaallah. Wis duwe bojo ayu kurang trima golek garangan. Wis duwe bojo kaya midodari kurang trima golek buta. Terus rumangsamu kowe bagus. Iya, ditawani sing kaya ngene kok emoh. Kowe sing Aku tetep emah di bojo Yosi Alung Garing. Agek mangan. Ayo lapo? Cetak. Apa njukuk kerupuk? Hei lapo? Bojone terus alum. Mati. Bocah kok. Tapi memang Piai Putri punya karakter beda-beda. Oh, ngono. Ada yang halus, ada yang seperti Bunda Yosi. Telek. Ada telek iki lho. Rumah saku kowe. Wong ate angger-angger dilem arek. Ya wong wedok ki ngono kuwi, Mas. Angger dialembono mesti seneng. Nah ya bahagia wong wedok ki apa to? Angger kok omongi alus-alus wis gembira, yang hatinya berbunga-bunga. Mas ya sing ngomong raine ajur wis lali ya. Ya pakai kelingan lek kuwi. Tak kok ngono operasi plastik barang kok. Dia ingin nang Korea barang wis dioperasi plastik paket. Ora dadi raine mah kok ciduk, Pak.
Piye jajal kok ngono Wis kuwi? tak omongi leh ya, wong lanang ning ndi nggon mek beda rai, manuke padha. Koclok Sing koclok. ngomong sapa lek manuke padha? Lah kae nyatane Pak Igit ning gone pendopo ya dikek brenggala, aku ya ndek brenggala manuke padha. Brenggalamu kula puter. Puter rasa tangi rasa jenggelek ngene. Terus tak nge apa? Alah tak giecek ngene. Brenggala. Kae lho sing nyuting lho, Edi lho. Ning dopoku klitar-kliter. Ana apa, Ed? Niki sing brenggala jarine nyemoni Mbak Eni sing pundi, Pak? Wah, semane. Kenapa wis tugel ndase ngono karo Mbak Golek Eni? brenggala. Brenggala wong kae nek ketemu Eni kok. Wah. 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 Coba digandreng, Jo, digandreng, Jo. Aduh digandrung. Alah onone ya iki kok ya. Aja cedek-cedek lho ya. Ora. Engko pipiku kaya ndek inginane beret kabeh kok kena parut. Masa jenenge gandrung terus nganggo telepon. Ya ora yo gandrung rasa dekat-dekat ngono lho. Ya. Slendro menyuro, Pak Pit. Nah, engko tibane 10.08 soalnya. Cocok. Iki request Kang Amang Ugati. Ya wis lah enek ya kaya ngene arep piye? Arep kula ki ya piye? Wong sing diundang dhek nang kene dagelan ya kurang nek siji dhek. Kowe iki ora bengi iki aku ora teko kabeh kon mulih karo Pak Sukino. Apik. Lho, kira percaya aku mau wis dikandani. Kepentinganmu apa ning kene kok kaya ngungkuli presiden? Yo gak penting aku iki jane. Ning aku kudu teko dalang kono-kono telepon wae tak ora tak gagas aku sing penting ngemenke mriki. Lah ditelepon kono-kono kok ora digagas babe. Lah kono ki mung takok tok alung rene sing karuan. Oh iya ya. Mbak. Tiwas kowe tak kira nek arep mulih arep tak unggahke Mas Jas ning kono kae. Kowe yo kudu gawe apa kuwi jenenge? Kowe ora gawe akun YouTube ya, Jo? Lah enak nunut ora ngopeni bocah ora ngopeni kabel. Lewat Sigit channel wis aman ya. Ngene melok Sigit channel e genah. Aku anggere sasi entuk lho. Untuk apa? PKH. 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 Iya. Iya. Kene ngarep omahku anggere tulisane PKH tak tutupi tanggalan kok nek wayah duduman tanggalane tak gua. Ngono kuwi carane. Bawa Asmaradana Mbak Yosi. Oh, nggih. Nah, itu gandrung karo julang. Ki upama ketoprak ngono lakone apa, Jo? Anu Joko Kendil karo Nan. Ya sing bagus to. Oh, Sri Huning karo Wiratmaya. Cocok. Wah. Niki paribasanipun nggih menika Anjasmara kalih Panji Asmara Bangunan. Iki pacaran tapi nyuntikno mbae. Piye ta, Mas? Pacaran blek terus dirimu nembang, Heeh. aku mirengno terus aku ngono. Bayar lho sing ndek kurang 550. Iya. Aku terluka. 550 tambah iki engko 450 pas 1 juta. Tuku patok iki kono. Lah anggere cedak Yosi kok diitung resik tenanan ngene. Ya iya. Heeh. Apa HP-ne adoke komik ben ora brut ngono. Anjasmara. Hari. Kok Apa, kaget Mas? apa? Astagfirullah. Gene. Aku kok cara dadi rol ketoprak sak panggung mbek Yosi mulih ana siaran. Siaran piye? Role matek. Apik. Lah enak mireng Anjasmara. Ya kan Iki kemesraane seorang iki beda-beda karakternya. Ngono lho. Mas merah kah. Iya 400 ya 400. Ngoh, nyantol kok bisa nyantol kok. Untukmu ki di apa di Dilepokne, preges apa piye apa dilebokne lho, Jo? Dipangur sik apa piye ngono lho, Cek. Ana solasi ta ora cangkemku tak tutupane. Tutupi angmu ku lho. Wong kok gregetke. Wong anane iki ya iki ngono lho. Asete ya untuku ya. Nah. Dene nek ora merongos ya ora payu. Lho ngono apa? Piye to? Sing mesra, sing mesra. Balik ki lho. Oh, alah wong loro padha Iki kuculuke. manake kapan? Kok iso manake? Lah ora awor koe. Lah.
Anjen kalah rayu menang nasib. Walah, Jo bejamu, Jo. Sinden iki sing bayari dalang ora iso mak ngrangkul ngono kok malah Pak Dalang dagelan. iri, Pak Dalang ora entuk iri wong sinden ki jatahe dagelan dalang di jatah dhewe. Jatahku apa? Ketebak. Oh iya. Mulus ya Mas ya. Mulus nggon putih ya. putih nggonmu ireng kok ya. Iya. Kok iya? Ya ireng lek iki mike ireng. Oh iya. Seneng sing ireng. Ndase nanti. Arata. Walah asemane. Piye Jo rasane? Kemeng Pak Igit. Iso kemengnya apa, Mas? Lah mbok kenekno iki. Refleks, Mas. Lho replek wong ndase lagi. Lagi piye? Lagi apa? Aku lagi ning ngurimu ngene kok langsung ngene. Aku kan terkejut. Oh, ngono ndas apa? Ndasku iki lho. Oh, ngono. Aja ngono to. Wes. Oh. Tasih mutan burung layo. Oh iya. Piye Jo rasane? Adem Pak Igit. Sing nggih jujur ae sing ning omah HP iki. Iki nek ibarat buah apa Jo? Niki Mbak Yosi anggur ijo Pak Igit. Oh, anggur ijo. Sing cepuke kowe ngatum ngoten niku. Sepuluh kok ngatur. Sekilo 86. Rasane piye? Rasane manis. Dipangan sak kulite enak. Sing mangan sapa Jo? Lurah-lurah. Lurah-lurah. Nek Mbak Yosi. Lah nek Mbak Lila. Mbak Lila niku nom-noman kaya buah anggur Australia. Wih. Sing nembe ngehit sekilone 56. Rasane piye? Rasane nggih legi tapi enten isine siji. Sing mangan sapa? Petinggi perangkat-perangkat desa. Weh. Lah nek Mbak Putri. Mbak Putri iku ya jelas to. Apa? Semangka Inul. Kok iso semangka Inul? Lah niku jenengan pecah jero rupane abang dudal. Bayo. Sing mangan sapa? Sing mangan RT wong kelas biasa. Lah nek pinggir dhewe Bu Yuyun. Bu Yuyun ibarat buah-buah apa? Apa? Buah apa? Pace. Kok iso pace? Pace. Lah wong kuno iki urung ana anggur ya urung ana gedang uli nonone gur pace. Sing mangan sapa? Dukun-dukun. Oh, edan. Kene ra dukun ora doyan pace angger sasi suroke laris. Oh. Dinggo ngresiki kris, dinggo ngresiki darah tinggi, menormalkan menyestabilitaskan darah tinggi. Harus stabilitas barang. Lulusan kedokteran. Oh, Praktek kue wis ngetet-tetet kawuk. Oh. kawuk kok enak-enak. Iya, kena Iya. dirica-rica. Dirica-rica. Coba-coba dikancani Mbak Ima. Lho enten Mbak Ima to? Lho ana. Kene mah. Enek di Imro'atul Ima Firdaus. Kene cantik-cantik kene. Cantik-cantik. Ya ngono cantik-cantik ngono. Ya, Apa? Ya. Milih ndi Jo apa padha legane milih Ima apa Yosi? Ayo Mama. Ayo. Macem-macem kowe. Mau wis karo aku jarene cinta. Iya, Ayo. aku tak salaman tok ya. Ingat. Tak gecek manukmu lho kok. Iya. Macem-macem ayo. Salaman tok. Ora demek-demek. Aduh, iki kok tak sabar. Mbak Ima. Ayo wis. Demek. Wih. Dak layak angger panitia rawane ning omahmu njaluk urunan. Lah modelmu ngene. Dijaluki urunan pitulasan. Hei, apa neh? Panitia ra blayu. Oh. Pripun kabare Mbak Ima? Oh, Apa? ayu tapi pedhot. Pedhot apane? Lah iki Mbak Ima. Biar oleh sing koyo ngono. Rapopo penting
Oh, basa isyarat. Ah, ngeten iki jenengan gak roh artine. Gak ngerti. Ajak ning Tegal-Tegalan. Nggih. Ngene-ngene niki artine teng Tegal-Tegalan. Oh, ngono. Pangan kono. Ora maksude ku kepengin dolanan. Lah kepengin dolanan apa? Wis aku. Kono, kowe kan ra seneng sing cerewet kono karo sing bisu kono. Kono pangan kowe. Ya. Kono. Ana ya. Rana dikongan Rana. Lho, wani mlengak. Kok iso rumangsa? Aku iki kon bagaimana? Wong kok iso ora ngerti bahasa dilulu. Lah jare bisu-bisu lah mbok kon nawakno. Lah saiki aku budal mbok amuk aku mlengak rene ya mbok. Ya ngono kuwi piye to masangan perasaan to Mas. Wong enek aku lho kok terus maring mlengak wedokan liya. Rumangsamu gak sakit atiku iki ya. Sakit Mas. Wis kene wong kono wis sombo kok mbok anu. Kene wis kene. Ati kene. Ati yo sakit. Coba kan aja ngono iman nembang ngono. Apa kuwi, Jo? Apa? Bari kok ngajak ngene kuwi piye? Oh. Bari yo ayo. Oh, tumbasno. Tumbas Jalan-jalan ali-ali. tumbasno ali-ali. Jalan-jalan tumbas ali-ali. Sadurunge tumbas ali-ali kon nembang sik bacotke bongone mau. Engko nek yo si turu awake di jalan-jalan yo. Lah ora iso turu wong kaya ngono. Kok kaya mata iwak melek terus kae. Ayo, Mas. Terus iki, Mas. Mangga. Pik suarane. Prang tanding Sembah nuwun ditunggoni Pak Prawito, wah keluarga Kapuan. Oh, buah iki mau ya. Iya ya. Caping gunung nggih, Pak Purwoko juragane Koperasi Pangestu nggih nyimak nggih. Mbak Ira Taiwan, CFC Korwil Taiwan. Ayo nyimak nggih sembah nuwun. Terus Mbak Ima. Pun kakang pamit palastra Saka Mas Jas ya nunggoni TikToker kita request sebotol kratin deyeng. Oh iya. Kratin deyeng. Iya. Pak Kasmani ketuane Cakraningrat Fans Club nyimak salam nggo kanca-kanca sing padha nobar. Nggih. Menika request saking Kang Hamengku Gati 10-8 tayub Jo. Sih, derekaken Pak iki. Nek kene tayube isih bluro kene. Oh, nggih, tesih bluro nek wilayah mriki. Nggih. Engko nek wis rada ngalor ngono wis mriko pun Tubanan. Tuban. Nggih, ayo 10-8. 10-8 Mbak Ima karo Mbak Yosi. Heeh. Kowe jo dadi ngane jo apa? Pramugari. Nggih. Oh iya. Pramugari niku nek pas joget Pak iki. Lah nek sing teng isor ngoten jenenge begendong. Oh ngono ya, Jo. Nggih, Aku ora apal. benak-benake bros, benak-benake giwang. Kurang pas ya Mas ya. Nggih, nggih, Ajang nggih. ngoten niku. Tukang gendongi ngono ya. Begendong iku tukang nata njariki ngono Jenenge lho. begendong. Nggih. Iya. Kowe kaya gemes arep
Ngemplok. Lagi aku ki nek karo Ima ya si terus sawangane kaya ape mangan wong. Iya iya. Kaya dulur wedok. Nggih. 10.8 live streaming Sige Channel. Bengi iki live streaming Sige Channel wayangan loro ronggon kok. Nggih, Pak Git, Nggih. kalih dateng. Saka Sawir Tambak Boyo Tuban sing dalang anakku Wawang. Dadi mlaku bareng sing arep nonton Awang ya monggo, nonton bapake ya monggo. Nggih. Yo uga disiarke channele Mas Indra. Yo Gendut Channel. Weh, ya. Coba kaya ngapa? 10.8. Ayo, Sak. Jari balung ngeran ning kalopo ya mas genes minangku bapak ya bapak sayang tidak diusada Bayeme kuning-kuning. Sendok para kiru-kiran. Ayo mitra dadi pikiran.
Sampun. Matur nuwun Mbak Yosi, Mbak Ima. 10-8 pamundutan saking panjenenganipun Bapak Sukino dalah menika Pak D Kribo. Wah iya nggih. Suarane padha apike, piyayine padha kewese. Nggih. Lah menika wonten ingkang request menika gubuk asmara ingkang bawa Mbah Lurah Sumber Haji Joto. Wah iya iki senengane bawa no nggih. Iya. Monggo mriki Mbah. Saking Mbah Bayan Klagen nggih, monggo nggih. Mbah Lurah Sumber Haji. Heeh, iki Mbah Bayan Karmidin kok tulisane beda-beda. Ha iya. Nggih nggih. Ana teluhe Karmidin kabeh kok beda. Iya ya, mentaraman yo turuk. Monggo Mbah Lurah Sumber Haji. Joto. Monggo Mbah Lurah. Nenggah mawon. Dalu. Sugeng dalu Pak Igit. Nggih. Wah, nderek bingah. Menika badhe bawa gubuk asmara iki. Nggih, tak nderek kalih belajar latihan gubuk asmara. Oh, Sugeng dalu. Dalu Pak Lurah. Mbah. Lali. Mbah, Nggih. Mbah. Nggih, Mbah. Mbah Lurah nembange gubuk asmara Gubuk asmara nggih. Nggih, heeh. Gubuk asmara niku asmara ndone nggih, Pak. Manut kantun sing pundi? Nyingkur ngoten iki. Oh, pocong. Pocong. Pocong mrika. Nyingkar Nonton wayang cakepane dhewe. Cakepane Nonton mayung. dhewe. Nah, wayang. Tiba dalang kondang saka Rembang rembung. Rembang. sinden pitu ayu Nggih tesih awas nggih, Mbah. nggih Tuwa lak perkara umur, Pitu, karepe pitu. ya wis kaya sing nom-nom kuwi nek Nggih wong Mbah karepe. Lurah ning Prasaja. Pak Sigit Ari Anto Arianti. Heeh. Kowe tiba iya to ya. Ari Mami. Muga-muga tak tungtungakno panjang yuswa. Dikancani Mbak Lila gini, Mbak Lila gini. Ini Mbak Lila, Mbah Lurah dikancani. Nggih, nek tembang pocong niku jane enten aturane. Baris pertama tibone Ngoten nggih. Nggih. Nggih, iki salah belajar mawon nggih. Gak apa-apa ningali wayangku, nggih. Nggih. Mas Yasibin yo hadir. Oh, dalange ruwat. Kula tak nderek parikan nggih, Pak nggih. Oh, monggo. Bebas. Lungguh cecer, Nggih. nggo tombo kangen. Cakep. Pak Sigit nek gak nyawer ya bangeten. Nyawer sinten iki? Nawel Bu Waranggono nggih saged. Santai Pak niku mekene jeng nggih. Nggih. Nyawere Pak Igit kok nek rampung. Lah gitu. Niki sementara Mbah Lurah riyin, nggih. Nggih, gampil niki Pak. Nggih. Nggih. Kalih sinten mawon kok. Langgame kowe nduk ya aku gak pada iso ya. Oh, nggih, siap. Sak padha rong padha aku gak apa-apa. Gubuk asmara. Coba nek iki mau digarap Bloronan, iki digarap Jonegoronan. Ya iki Pak Kasir CS hadir. Hadir, nggih. Nggih. Pak Kasir,
Mboten nderek bisa Pak Kasir. Oh, niku ora tau gelem mboten kersa Mas. Nggih, nggih. Penikmat. Nggih. Lah nek kula besa iso nek kula. Tenan. Weh lah aku duet karo penyanyi diunggahi bojoku. Mbak Kasir monggo Mbah, niki Mbah saged Mbah. Buka bonang ta. Pripun Mbak Lurah ngendi kok? Nika Mbah Kasir badhe Oh, nggih Mbak Kasir ajeng derek. Oh, Pak Podo, Pak Gani komplit rombongan King Jonegoro, King Jonegoro. Jonegoro niki nggih. Nggih, King Kali Tidu, rombongan Kali Tidu, Tidu. rombongan Kali Tidu. Ah, iya. Gubuk Asmara, Gubuk Asmara. Ditayepke. Iki sindire Lila. Oh, ngono. Bintang tamune Julang. Oh, sok ben nek bintang tamune. Pedang kuning. Bintang tamune Tayub sok ben tanggal 26 ning Grobogan. Oh, ngono. Bintang Pak tamune. Kasir. Nuwun bintang anu pedang kuning napa gebuk Kasmar? Manut kula, manut. Gebuk Kasmar bodang. Nggih. Niki mau nyuwune podang kuning minggahe napa? Gubuk Asmara minggahe Podang kuning. Gubuk Asmara podang. Nduk dituruti soalé akeh ulang tahun ya. Sapa sing ulang tahun? Lah niku putrane sing bayi niku. Hei. Di Argan kan nembe ulang tahun. Oh, nggih putrane nggih, Dik Daniel Argan Mahadinata. Buka bunang, Cok. Yo.
podang kuning lho. Pak. matur nuwun Mbak. Nggih. Matur nuwun Mbak Lurah. Nggih, matur nuwun Mbak Lurah. Nggih. Nuwun sing kathah Mbak Lurah karo putune. Matur nuwun nggih. Nggih. Sembah nuwun lho Mbak Lurah. Nggih. Alon-alon bali desa tebih.